Bismillahirrahmanirrahim. Qala Asy-Syaikh Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali. Wa qala ad-Dhahhak. Wa qala lan dawuh sapa ad-Dhahhaku ad-Dhahhak Ibnu Mujahim. Adraktu menangi sapa ingsun ing ulama akhirat wa ma yata'allamu lan ora belajar sapa sebagian ulama akhirat wa ma yata'allamu lan ora belajar sapa ba'duhum sebagian ulama akhirat min ba'din saking sebagiane ilal waro'a angin belajar saking wirai itu menjaga diri dari hal-hal yang haram, yang makruh, yang subhat. Wahum lan utawi ulama al yaumu ing dalem iki dina pada zaman Imam Ghazali, ulama-ulama itu mayata'allamuna iku ora padha ngaji sapa ulama ilal kalama angin ilmu kalam. Wa min halan iku tetep saking alamat ulama akhirat iku ayakuna utawi yen to ana sapa alim ghairu ma'ilin iku ora condong ilat tarofuhi marang enak-enakan filmat ami ing dalam panganan wal masrobi lan minuman watana umi lan enak-enakan fil malbasi ing dalam penganggo watajammuli lan pepaes fil asasi ing dalam pekakas rumah tangga wal maskani lan omah bal yusiru balik milih sapa alim al iktisadi ing sederhana bijami'i dalika ing dalam sekabehane mengkuno at-tarafu fil mat'am sampai watajamul wal maskan. Wa yatashabbahu lan nyerupani sapa alim fihi ing dalam dalik bisalafi kelawan ulama salaf rahimah muga-muga melasi hum ing ulama salaf sapa Allah taala maha luhur Allah wa yaminu lan condong sapa alim ilal iktifai marang ngalap cukup bil aqalli kelawan apa kang luwih sithik bi jami'i dzalika ing dalem sekabehane mengkono at-tarafu sampai al-maskan tadi wa kullama zada wa kullama lan semongso tambah ilat tarafi marang arae gawe al-qillati ila tarafil qillati marang arae gawe setitik apa mailuhu condonge alim izdada mongko tambah minallahi marang Allah apa kurbuhu parke alim wartafa'alan munggah pangkat bi ulama'il akhirati ing dalam ulama akhirat hizbuhu apa golongane alim waya syadu lan nyekni waya syadu lan nyekseni lidzalika marang mengkono madakartuhu lak apa yang diceritakan mahukia apa barang hukia kang den critakake anil abi Abdillah saking Abi Abdillah al-Khawas. Nggih, iki saya baca bahasa Indonesianya dulu nggih. Panjang nih wau. Waqala lan dawuh berkata Ad-Dhahhak bin Muzahim. Aku dapati para ulama dan tidak dipelajari oleh sebagian mereka dari yang lain melainkan tentang wirai
yaitu memelihara diri dari dosa dan harta syubhat. Tetapi ulama sekarang tidak dipelajarinya selain dari ilmu kalam. Dan di antara tanda-tanda ulama akhirat itu tidak ingin kepada kemewahan, pada makanan yang mewah, minuman yang mewah, pakaian yang mewah. Dan tidak ingin juga kepada kecantikan, pada perabot rumah tangga dan tempat tinggal yang mewah-mewah. Tetapi memilih kesederhanaan pada semuanya itu. Serupa keadaannya dengan ulama salaf. Mudah-mudahan Allah merahmati ulama salaf. Dan ulama akhirat itu condong mencukupkan dengan sedikit dalam segala hal. Semakin bertambah keinginannya ke arah sedikit, semakin bertambah dekatnya dengan Allah Ta'ala. Dan semakin tinggi kedudukannya dalam barisan ulama akhirat. Oke. Jadi betul-betul di sini dijelaskan ulama akhirat itu wirai, zuhud, sederhana. Niku kan musuhnya nafsu kabeh to niku. Kalau nafsu itu kan pingin sing apik-apik, sing mewah-mewah, yang menyebabkan bangga, yang menyebabkan rasa puas. Nah, para ulama, para ahli salaf itu tidak seperti itu. Wa yashhadu lan nyekseni lidzalika marang mengkunu ma dzakartuhu lak. Nyekseni kesederhanaan itu sebuah kisah. Hukia kang dian ceritaake an Abi Abdillah saking Abi Abdillah Al-Khawas. Wa kana laknono sapa Abi Abdillah min ashabi Hatim saking setengah saking sahabatnya Hatim Al-Asom. Hatim Al-Asom niku memang Al-Asom tapi sebetulnya enggak buta. Al-Asom itu tunarungu ya. Akma kan, kalau buta kan akma. Al-Asom itu tunarungu. Niku julukan Al-Asom niku tunarungu, tapi sebetulnya Hatim Al-Asom itu bukan seorang yang tunarungu, tapi dijuluki tunarungu. Niku ada kisahnya. Dia itu menjaga toko. Nah, waktu di toko itu ada seorang pelanggan perempuan yang masih muda. Nah, pelanggan perempuan itu pas waktu milih-milih barang di tokonya Hatim Al-Asom, yang dijaga Hatim Al-Asom, itu kentutnya kenceng lagi kan begitu. Nah, kan maunya malu gitu loh. Tapi Hatim Al-Asom itu kemudian pura-pura tidak dengar. Nah, termasuk pas waktu transaksi berapa harganya niku ditulis begini gitu. Sehingga pelanggan perempuan itu sampai pulang merasa lega. Karena apa? Hatim Al-Asom itu adalah tunarungu yang dia tidak dengar, dia kentut malu gitu loh. Apalagi buat perempuan muda. Mungkin perempuan tua kan orang malu. Pemane lanang-lanang ini orang isin. Sejak itulah beliau itu dijuluki Hatim Al-Asom. Sebuah riwayat seperti itu. Nah, ini ada sebuah riwayat dari sahabatnya Hatim Al-Asom. Qala dawuh sapa Abu Abdillah, dakhaltu melbu sapa ingsun ma'a Hatim sertane Hatim ilar royi maring ke Arai, ila arroyi kutha royi wa ma'ana lan iku tetep ing dalem sertane ingsun salah sumiatin 300 wa isruna lan 20, berarti 320 rojulan apane wong lanang. Yuridu kang ngersakake sapa rajul al hajja ing haji.
Wa alaihim lan ikut tetep ing atase ashab yang 320 tadi iku azuron ba utawi kubah wolu kubah nek niki kantong bulu kubah napa kurbah nggih sebutane niku. Jadi kantong ada banyu niku lho. Nek sakniki kan mixu sing digawa Gibran. Nah, mixu. Nek dulu kan kantong itu loh, kantong. Apa? Es krim ya. Karena anak-anak itu juga kan berburu, bisa aku jadi tahu. Nah, itu kantong itu isinya air. Surbanikotu. Oh, niki jadi siji nggih. Banikotu. Kantong walaisa lan ora ana iku tetep ing ma'ahum ing dalam sertane 320 apa jirobun wadah ngombe. Oh niku wau kantong. Apa wadah ngombe walato amun lan wadah makanan. Wa ma'ahum lan iku tetep sertane 320 apa jirobun wadah ngombe walato amun lan ora ana panganan. Ngombe tok, adanya minum saja. Padahal mongko melbu ingsun ala rajulin ing atasin wong lanang minat tujari saking pira-pira pedagang mutakosyifin kang anggrombol yuhibbu mutakosyifin kang anggrombol sandangani yuhibbu kang demen sapa rajul al masakina ing pira-pira wong kang miskin. Fa adhofana mongko nyukupi sapa rajul na ing ingsun tilkal lailata ing dalem mengkono-mengkono wengi. Falamma kana mongko takalani ana apa minal falamma kana mongko takalani ana apa mangsa iku minal ghadi saking mangsa esuk kala dawuh sapa al khatim alaka iku tetep kedue sira hajatun utawi hajat fa ini mengko setuhune ingsun iku uridu ngersakake ingsun an auda ing yenta nilii sapa ingsun fakihan ing wong ahli fikih lana kang tetep kedue ingsun wa kang utawi fakihan iku alilun loro kala dawuh sapa khatim iya datul maridi utawi nilii wong kang loro fiha iku tetep ing dalem iyadatul marid fadlun utawi kautamaan wan nadharu utawi ningali ilal faqihi marang wajahe wong fikih wong ahli fikih iku ibadatun ibadah wa ana utawi ingsun aidon kelawan malih iku ujiu nekani sapa ingsun ma'aka ing dalem sertane sira wa kana lan ana apa al alilu wong kang loro iku Muhammad bin Muqatil qadiyar rayyi kang dadi pengulune ana apa nek jaman sakniki niku hakime kutha rayyi falamma jina mongko tatkala teka ingsun ilal babi maring lawang faidan mongko dumadaan Kosrun iku keduwe kodi utawi oma panggung musyrifun kang dhuwur hasanun kang bagus omahe tingkat iki kodine
Fabakia mongko tetep sapa Hatim mutafakkiron kale angen-angen yakulung ngucap sapa Hatim babu alimin utawi lawange wong kang alim ala hadil khala iku tetep ing atase iki tingkah summa adina mongko kari-kari ngidinake sapa qadi lahum maring Hatim dan teman-temannya pada khulu mongko padha mlebu sapa Hatim dan teman-temannya Faidan mongko dumadaan darun iku keduwe omah hasna'u utawi omah bagus. Wauraun kang jembar wasiatun tegese jembar. Nazhatun tur bersih waidan lan dumadaan iku keduwe qadi bazzatun utawi kasim pembantu wasuturun bazzatun utawi kain wasuturun lan sutra bazzatun utawi kain sutra wasuturun lan tabir babagia mongko tetep sapa Hatim mutafakiron kale wong kang mikir-mikir angen-angen summa dakhulu mongko kari-kari mlebu sapa Hatim ilal masjidi maring masjid alladzi kang huwa utawi Muhammad bin Muqatil orang yang sakit yang dijenguk itu fihi ikut tetep ing dalam masjid wa idan lan dumadaan bifurusin utawi bifurusin utawi ono lemek wati atin kang empuk jadi nek jenenge wati iku empuk mungkin lho ya mungkin itu kan koyoke basa Jawa tapi di sini wati atin itu adalah empuk bahwa kali utawi Ibnu Muqatil Muhammad bin Muqatil tadi raqidun iku wong kang turu alaiha ing atase furus wa inda rasihi lan iku tetep ing dalem sandinge sirahe Qadin gulamun utawi pembantu Rabia diilan ikut tetep ing dalam tangane pembantu midab batun utawi kipas. Niku maknane salah Jawa niku. Rabia diilan ikut tetep ing dalam tangane qadi to niku, mestine tangane bulan. Fako ada mongko lungguh. Sapa azairu wong kang padha ziarah indara sihi ing dalem sandinge sirai qadi wa sa'ala lan takon sapa zair an halihi saking keadaan atau tingkai qadi wa Hatimun kali utawi Hatim iku ka imun wong kang ngadeg fa aumaa mongko isyarah ilahi marang Hatim sapa Ibnu Muqatil orang yang sakit itu an ajlis yen to lungguh sapa sira kasih isyarat lungguh Hatim Pakola mongko dawuh mongko jawab sapa Hatim la ajlis ora lungguh sapa ingsun Pakola mongko ngucap sapa Ibnu Muqatil la Allah laka hajatun mbok menawa iku tetep keduwe sira ana hajat Pakola mongko ngucap sapa Hatim naam ya nggih kala dawuh sapa Ibnu Muqatil wa maya lan iku apa utawi hajat kala matur sapa Hatim mas'alatun utawi ana masalah as'alu iku tetep keduwe ingsun pitakonan anha ing sira anha saking masalah sal kala dawuh sapa Ibnu Muqatil sal tako bertanyalah kola kemudian matur sapa Hatim kum ngadega sapa sira pas tau mongko jejega sapa sira jalisan kali lungguh kata as'ala hingga takon sapa ingsun ka ing sira pas tawau mongko tangi sapa Ibnu Muqatil jalisan kali lungguh kola dawuh sapa Hatimun Hatim ilmu ka utawi ilmu ira hada kang iki
iku min aina saking endi-endi panggonan. Akhota ngalap sapa sira hu ing ilmu. Faqala mongko jawab sapa Ibnu Muqatil minasikot ilmuku dari orang-orang yang bisa dipercaya. Ahli hadis yang bisa dipercaya. Haddasu nyeritani sapa sikot ni ing ingsun bihi lawan hadal ilmu. Kala mongko dawuh sapa hatim. Aman saking sapa orang-orang yang dipercaya, rawi-rawi yang dipercaya itu ambil dari siapa? Kala dawuh sapa Ibnu Muqatil an ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala matur sapa Hatim wa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aman dan sahabat Rasulullah itu ambil ilmu dari siapa? Kala jawab sapa Ibnu Muqatil an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saking Rasulullah. Kala dawuh sapa Hatim wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aman dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil ilmu ini dari siapa? Kala jawab sapa Ibnu Muqatil an Jibril saking malaikat Jibril alaihi salam. An Jibril alaihi salam anillah azza wajal. Kala Hatim matur sapa Hatim fafima mongko iku ing dalem apa adda nekaake hu ing hadal ilmu sapa Jibrilu alaihi salam malaikat Jibril anillah saking Allah azza wa jalla ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa addalan nekaake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ashabi marang para sahabatnya. Wa ashabu lan nekaake sapa askabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila sikoti maring pira-pira rawi kang kena dipercaya. Wa adda lan nekaake hu ing hadal ilmu sapa asikatu pira-pira rawi ilaika maring sira. Hal samita. Niki kalau disederhanake ilmu yang kamu ambil dari mana? Ya jawab dari rawi yang bisa dipercaya, dari sahabat, dari Rasulullah, dari malaikat Jibril, dari Allah. Nah, ilmu koyok ngene iki nanti dijelaskan. Itu kalau diteliti dari Allah, malaikat Jibril kepada Rasulullah, kepada para sahabat, kepada para rawi, ilmu koyok ngene iki, hal samita, adakah engkau di antara ilmu yang belajar dari Allah tadi rentet-rentet itu, hal samita ana ta ngrungu sapa sira fihi ing dalem ma'addahu man utawi sapa wong kana ana sapa wong bidari iku tetep ing dalem omahe wong asyrafun kang dhuwur wakanat tan ana apa saatuha jembare asraf iku aksara iku luwe akeh kana mongko ana lahu keduwe man indallahi ing dalem ngersani Allah azza wajal al manzilatu utawi pangkat akbaro luwe gede. Kala maksudnya begini, adakah di antara ilmu yang kau pelajari tadi itu diurut dari bawah lalu dari atas itu yang mengatakan bahwa rumah besar, rumah mewah, rumah yang luas yang dimiliki oleh seseorang itu menunjukkan pangkatnya lebih baik di sisi Allah. Qala mengko dawuh Ibnu Muqatil la ya tidak ada ilmu seperti itu. Qala dawuh sapa Khatim fa kaifa samita. Lah kalau begitu apa yang engkau dengar? Apa yang kau dapatkan dari rentetan ilmu-ilmu itu? Qala mengko dawuh sapa Ibnu Muqatil sami'tu ngrungu sapa ingsun annahu ing setuhune kelakuan man utawi sapane wong jahada zuhud sapa wong fidunya ing dalam dunya waragibalan demen sapa wong fil akhirati ing dalam akhirat wa ahabbalan demen sapa wong alamasakina ing pira-pira wong miskin wa qadima lan gawe persiapan sapa man di akhiratihi marang akhirate man kanat mongko iku ana
lahu tetep kedue man indallahi ing dalem ngersani Allah apa al-manzilatu pangkat. Kala dawuh lahu marang Ibnu Muqatil sapa Hatim. Fa anta mongko utawi sira biman iku kelawan sapa ikatadaita anut sapa sira. Abin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ta kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi lan pira-pira sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum wa sholihin lan wong-wong saleh kabeh rahimahumullahu am bi Fir'an utawa kuwe anut kelawan Fir'aun wa Namrud lan Namrud da awali kang anduweni kawitan manbana wong kang bangun bil jaswi kelawan gamping wal ajuri lan kapur. Ya ulama su he ulama kang ala mislukum utawi sapa sepadan ira kabeh. Yara iku weruh hu ing misrikum sapa al jahilu wong kang bodho. Al mutakalibu kang anggujengi alat dunya ing atase dunya. Ar-rahibu kang demen fiha ing dalam dunya yaqulu ngucap sapa rajul al-jahil al-alimu utawi wong kang alim ala hadil khala ing atase keadaan ini yang kaya raya mewah itu afala akunu mongko ana ta ora ana sapa ingsun ana iku ana ya ingsun saron iku luwe ala minhu ketimbang saking rajul. Fakharaja mongko metu sapa Hatim min indihi saking ngarepe Ibnu Muqatil. Fasdada mongko tambah sapa Ibnu Muqatil apane maradon lorone. Nah, iki panjang ceritane ini. Ya, saya bahasa Indonesia-kan biar lebih mudah dipaham. Jadi satu saat ada seorang yang bernama Abdillah Abi Abdillah Al-Khawas itu temannya Hatim Al-Asom. Abu Abdillah Al-Khawas dia termasuk di antara teman sejawat Hatim Al-Asom. Bercerita Abu Abdillah, aku pergi bersama Hatim ke kota Arai dan bersama kami 320 orang laki-laki. Kami bermaksud mengerjakan ibadah haji. Pada mereka itu kantong bulu, tidak ada bersama mereka kopor pakaian dan makanan. Maka kami masuk ke tempat seorang saudagar yang sederhana yang mempunyai belas kasihan kepada fakir miskin. Pada malam itu kami menjadi tamunya. 320 orang loh di jamu sama pedagang itu. Pada keesokan harinya pertama tuan rumah kepada Hatim, apakah saudara ada mempunyai maksud keperluan apa-apa? Sebab saya bermaksud hendak mengunjungi seorang ahli fikih kami, ahli fikih guru kami gitu, yang sedang sakit sekarang. Menjawab Hatim, mengunjungi orang sakit ada kelebihannya dan memandang wajah ahli fikih itu suatu ibadah. Maka saya pun pergi bersama Tuan. Maksudnya Hatim dan teman-temannya ikut. Entah temannya ini semua napa mboten, tapi yang jelas Hatim lalu kemudian pedagang sama Abi Abdillah Al-Khawas tadi ini sing nengok. Saya pun pergi bersama Tuan. Yang sakit itu adalah Muhammad bin Muqatil, qadhi negeri Arai. Ketika kami sampai pada pintu gerbang rumahnya, rupanya rumahnya itu suatu istana yang mulia dan cantik, yang megah. Hatim melihat pintu gerbangnya yang seperti itu termenung, seraya berkata, beginikah pintu rumah seorang yang berilmu ahli fikih? Kemudian diizinkan oleh pemilik rumah, lalu mereka masuk.
Masuknya rumah, setelah dari pintu gerbang masuk itu kelihatan rumahnya sangat cantik, luas, bersih, berpemandangan indah, dan bertirai. Maka Hatim termenung melihat itu. Mau pintu gerbangnya wis termenung, masuk lebih termenung lagi. Kemudian mereka masuk ke tempat di mana orang sakit itu berada. Di situ orang sakit berbaring di atas kasur yang empuk. Di kepalanya ada seorang pembantu bujang dengan memegang alat pemukul lalat. Maka duduklah kaya raja ya. Kaya raja sing dikipasi terus. Maka duduklah yang berkunjung tadi, yaitu saudagar itu di samping kepala si sakit, menanyakan keadaan sakitnya. Sedang Hatim berdiri saja. Lalu Ibnu Muqatil orang sakit itu mempersilahkan Hatim duduk. Hatim kok berdiri terus, silakan duduk. Rupanya Hatim lagi bersiasat. Hatim kemudian menjawab, tidak usah Tuan. Ibnu Muqatil bertanya, barangkali ada perlu. Waktu ditanya gitu, ada, jawab Hatim. Apa, tanya Ibnu Muqatil yang sakit itu. Ada suatu masalah yang ingin saya tanyakan kepada Tuan, sambung Hatim. Tanyalah. Nggih, tapi jenengan sambil duduk, duduk dan duduk. Kalau sudah duduk, aku bertanya. Maka bangunlah Ibnu Muqatil dan duduk. Lalu Hatim bertanya, ilmu Tuan ini dari mana Tuan ambil? Kan tadi ahli fikih. Ilmu Tuan itu, yaitu kepintaran, kepandaian Tuan, ilmu-ilmu itu diambil dari mana? Maka menjawablah Ibnu Muqatil. Dari orang-orang yang dapat dipercayai, atau asyikoh itu, yang menerangkan ilmu itu kepada saya. Aman, lalu orang-orang itu dari siapa? Kata Hatim. Dari sahabat Rasulullah. Para sahabat itu mengambil dari siapa? Dari Rasulullah. Nah, Rasulullah mengambil dari siapa? Dari Jibril, dan Jibril mengambil dari Allah. Itu jawabnya Ibnu Muqatil. Maka berkata Hatim, menurut apa yang dibawa Jibril dari Allah, disampaikan kepada Rasulullah, sampaikan lagi kepada para sahabat, dan sahabat disampaikan kepada para ahli hadis, ahli rawi yang dipercaya itu. Adakah Tuan mendengar dalam pelajaran itu bahwa orang yang terdapat dalam rumahnya kemewahan dan luasnya rumah cukup lebar akan memperoleh derajat tinggi di sisi Allah? Ibnu Muqatil tentu menjawab, ya tidak. Berkata Hatim, bagaimana yang Tuan dengar? Menjawab Ibnu Muqatil yang sakit, yang saya dengar bahwa orang yang zuhud terhadap dunia, gemar ke akhirat, mencintai orang miskin dan mendahulukan untuk akhiratnya, maka memperoleh kedudukan yang tinggi pada sisi Allah. Berkata Hatim, Tuan sekarang, siapa yang Tuan ikut? Nabikah serta para sahabat dan orang-orang soleh, atau Fir'aun dan Namrud? Yaitu Fir'aun dan Namrud itu orang pertama yang mendirikan gedung dengan batu marmer dan batu merah. Wahai ulama su, langsung digituin. Wahai ulama su, orang yang seperti Tuan, bila dilihat oleh orang bodoh yang memburu dan gemar kepada dunia, akan berkata, orang yang berilmu aja sudah begitu. Apakah tidak patut aku lebih kaya lagi daripadanya? Maka keluarlah Hatim dari rumah itu. Dan berikutnya Ibnu Muqatil tambah sakitnya. Itu jenguk tambah loro. Bang kena sindir kaya ngono. Habis. Niku ceritanya. Nah, Bapak-bapak dan saudara-saudara, niki yang menarik cerita ini didengarkan oleh penduduk mana nih? Di bawah penduduk kota Arai tadi. Wabalago lantum meko ahlar royi ing penduduk kota Royi apa ma barang
daro kang lumaku apa ma bainahu ing dalam antarane Hatim wa baina ibni Muqatil dan antarane ibnu Muqatil, antarane Hatim dan antara Muqatil. Maksudnya cerita itu tersebar di seluruh penduduk kota. Faqalu mongko matur sapa alur rayi lahu marang Hatim. Innat tonafisiya setuhuni tonafisi itu nama orang di Qazwin, di kota Qazwin iku aksaru luwe akeh tawasuan apane kajembarane minhu katimbang saking ibnu Muqatil. Fasaro mongko lumaku sapa Hatim muta'ammidan kali sengaja. Padakhala mongko mlebu sapa Hatim alaihi ing atase tonafisi. Faqala mongko dawuh sapa Hatim, rahimakallah, muga-muga melasi ing sira sapa Allah. Ana utawi ingsun iku rajulun wong lanang ajamiyun kang bangsa ajam. Uhibbu demen sapa ingsun an tu'allima ing yen to murui panjenengan ni ing ingsun. Mabda adini ing kawitane agama ingsun. Wa mafatiha sholati lan kawitane salat ingsun. Kaifa atawaddu kali kepriye atawaddu wudu ingsun di sholati krana salat. Kala ngucap sapa tonafisi. Naam nggih. Wa karomatan lan mulyaake ingsun ing sira ya gulam wahai bocah. Hati nekake sapa sira inaan ing wadah bihi kang iku tetep ing dalam wadah apa maun utawi banyu. Pautia mongko ditekakake bihi kelawan tonafisi. Pako ada mongko lungguh sapa anak tonafisiyu fatawat doa mongko wudu sapa atonafisi salasan ing ambal telu ambal kaping telu. Sumakala mengko nuli dawuh sapa atonafisi. Hakadha kaya mengkini fatawat doa mengko wudu sapa sira. Pakola mengko dawuh sapa Hatim. Maka netepana sapa sira ing panggonan nira. Hatta atawaddoa hingga wudu sapa ingsun. Baina yadaika ing dalem antarane ngarep nira. Payakunu mongko dadi sebabe ana apa wudu ingsun au kada iku luwih kuat lima krana barang uridu kang ngresakake sapa ingsun ing ma. Fakoma mongko ngadeg sapa tonafisi. Wako adalan nunggu sapa Hatim. Fatawaddoa nuli wudu sapa Hatim. Summa ghasala mongko kari-kari basuh sapa Hatim. Diraihi ing lengen loro. Arbaan hale kelawan ambal papat. Arbaan paping papat. Ini 4 kali 4 kali. Pakola mongko dawuh sapa tonafisi. Ya hada he bocah nom asrafta leluwian sapa sira. Kala mongko dawuh sapa Hatim. Pakola mongko dawuh lahu maring tonafisi sapa Hatim. Bima ing dalem apa? Iki israf. Kala dawuh sapa tonafisi. Basal tambah sapa sira. Dira aika ing lengen loro sira. Arbaan kelawan kaping papat. Pakola mongko dawuh sapa Hatim. Ya subhanallah gawe ingsun maha suci Allah al-azimi kang agung. Ana utawi ingsun iku fi kafin tetep ing dalem saepek-epek min main saking banyu. Asraftu iku luluwian sapa ingsun. Wa anta utawi sira fi jami'i hada ing dalem sekabehane iki kemewahan. Kullihi ya sekabehane hada kemewahan itu lam tusrif
iku ora leluwihan sira. Fa'alima mongko weruh sapa At-Tanafisi utanafisi. Annahu ing setuhune Hatim kasada iku nyeja sapa Hatim. Dalika mengkono-mengkono nuduhake duna ta'alumi dudu belajar perkara wudu. Padahal mongko mlebu sapa Tanafisi mangzilahu ing omahe Tanafisi. Falam yakhruj mongko nuli ora metu sapa Tanafisi ilan nasi maring menungso arba'ina ing dalem 40 yauman apane dinane. Ini saya baca bahasa Indonesia. Tadi cerita yang tadi itu Hatim dengan Ibnu Muqatil, nah, itu didengar penduduk kota Arai. Nah, penduduknya seneng, karena seneng didudui ono maneh ulama. Nah, di kota Ghazwin tadi itu lebih kaya lagi katanya. Bahwa At-Tanafisi di Ghazwin itu lebih mewah lagi dari Ibnu Muqatil. Maka sengajalah Hatim pergi ke sana, lalu masuk ke rumah At-Tanafisi seraya berkata, kiranya Tuhan diberi rahmat oleh Allah. Saya ini orang bodoh, ingin benar Tuhan ajarkan saya permulaan pelajaran agama dan anak kunci sholat. Bagaimana saya berwudu untuk sholat? Menjawab At-Tanafisi, boleh dengan segala senang hati. Hai anak nom, hai orang muda, ambillah kendi yang mempunyai isi air. Lalu dibawakannya kepadanya, maka duduklah At-Tanafisi sambil mengambil wudu dan membasuh 3 kali. Memang kalau di Arab itu orang cenderung wudu itu sambil duduk. Kita aja kan yang sering dingluk kayak itu. Jadi saya pertama-tama nggih kangelan. Di Arab itu banyak sekali tempat wudu. Beberapa di Indonesia sudah ada seperti. Jadi duduk gini pancurane nang ngarep iki. Jadi ya kalau bersih-bersih lihat tenanan banget ngono. Jangan-jangan seperti itu juga Rasulullah. Yang ditiru kan Rasulullah. Kalau kita kan mungkin tidak memungkinkan. Tanahnya beda, ini perhatiin nanti karena pasir kan langsung gitu. Mungkin. Fatwa doa salasan. Maka At-Tanafisi itu wudunya dengan membasuh 3. Kemudian beginilah cara berwudu, kata Tanafisi. Cobalah kau wudu. Maka Hatim, biarlah di tempat Tuhan supaya saya berwudu di hadapan Tuhan. Maksudnya Tuhan berdiri, Hatim duduk gitu untuk berwudu sehingga benar-benar tercapai apa yang saya maksudkan. Maka bangunlah At-Tanafisi dan duduklah Hatim berwudu. Dibasuhnya kedua lengannya 4 kali. Lalu ditegur oleh At-Tanafisi. Hai, mengapa engkau memboros? Menjawab Hatim, apa yang saya boroskan? At-Tanafisi jawab, kamu membasuh lenganmu 4 kali. Subhanallah, Maha Suci Allah, Tuhan yang Maha Besar. Menjawab Hatim. Hanya setapak tangan air dianggap sudah memboros. Tuhan, dengan ini semua rumah yang lebih luas daripada deskripsi di Muqatil tadi, apakah tidak memboros? Nyindiri langsung telak. Maka tahulah At-Tanafisi bahwa maksud Hatim bukan belajar. Lalu masuklah ia ke dalam rumahnya dan tidak muncul-muncul di muka umum selama 40 hari. Habis itu dia masuk ke rumahnya 40 hari, nggak keluar, nggak ngajar. Izin. Itulah Hatim Al-Asyam sedemikian tegas dan lugas. Dengan Arab niru, monggo. Gitu. Mau niru yang mana? Niru Hatim, niru Muqatil atau At-Tanafisi. Ya tentu kita berharap kita meniru Hatim Al-Asyam. Kuat niru Hatim Al-Asyam. Ya kalau Gusti Allah kita jadikan tumpuan, insya Allah kuat. Berikutnya falamma dakhala Hatim Baghdad. Nah, ini cerita lagi saat Hatim Al-Asyam pergi ke Baghdad.
Itu insya Allah minggu depan kita akan lanjut. Untuk malam hari ini kita akhiri dengan membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma alam tanihi farduduhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin.